Wah, piye ya repot iki, Lung. Anu wae nek sing wis-wis biasane Bagonge ditandani Janaka terus iso mabur iso munggah ning kayangan nyusul bapakne karo kakang-kakangne. Ngono wae po ya. Heeh. Wis rek-rekane Bagong ra ngerti ngono wae. Terus piye iki wae? Wis megeng napas. Heeh. Kowe tak cipta dadi wong sing kulino mlebu metu kayangan. Weh, mlebu metu engko lho, Bu. Weh, Lah anu kari kayangan iki lho. ora kok lele ngono kuwi ora. Lah terus piye iki? Wis megeng napas kowe dadi Raden Janaka. Tenan iki. Tenan. Wah, Nek ngono enek Surya kembar. wis gek manuta to kowe iki wae. Heeh, wah, siap wong estoke. Wis iki. Wis. Wis dadi Janaka kowe. Au. Mang delenuwe. Wong bawono langgeng ama batu. Janaka ama batu. Wis gek ngono kowe iso hibur, kowe ndek daya kemanden kowe. Ya wis nek ngono aku tak njaluk pamit. Iya. Watagok matur nuwun ya Watagok. Ya padha-padha wis kanan pring apus tak tunggune. Engko nek kowe do bali engko aku ya tak melu bali. Wah, matur nuwun aku njaluk pamit aku.